Oh sampe dor ping 6. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mengajum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ngajum, Pak Lurah, sedaya muspika ingkang kula hormati, ingkang kita tresnani Pak Bupati, ingkang rawuh tengah wengi, meh esuk perlu ngancani wong ngajum bersih desa. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah. Niki acarane bersih desa. Desane cek bersih, nggih. Diresiki. Dados menungso niku teng pundi mawon karepe niku ya matur nuwun, nggih. Matur nuwun karo sing gawe urip. Kalian matur nuwun kalian para sesepuh. Lah mila kados bersih desa ngeten iki nggih. Teng pundi mawon dipun lampahi. Terus ngeten iki mboten namung teng Malang. Bahkan teng Mekah niku nggih enten bersih desa. Setiap tanggal 15 Muharram Ka'bah ya diresiki. Bersih Ka'bah. Kiswahipun diganti. Tutupe Ka'bah niku diganti. Sebab napa? Yang mereka ditinggali Ka'bah ya diresiki. Nah, Ka'bah niku napa? Niku ya tinggalane wong kuno. Dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Panggonane wong kuno sing nyembah Gusti Allah niku Ka'bah. Lah Ka'bah niku diresiki. Bahkan Ka'bah niku tau ilang. Ditemokne malih kali Nabi Ibrahim. Mula Nabi Ibrahim niku dieling-eling terus kali tiyang kathah. Tinggalane Nabi Ibrahim niku napa waktu dandani Ka'bah? Citak sikil niku. Waktu ndonga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Pas ndonga ngoten niku sampai sikile niku nyitak. Nah, panggenan niku dipun sebat makom Ibrahim. Dadi nah, Nabi Ismail waktu ngrewangi Nabi Ibrahim ngresiki Ka'bah, dandani Ka'bah, turu ngadeg dolan. Lah niku panggenane dipun sebat Khijir Ismail. Siti Hajar sing mloya-mlayu mados banyu tengeri sofa Marwah, nggo balangi setan tengeri Jamratul Ula, Wusta, Aqobah. Nah, wong iki ora entuk lali. Nek iso iku kon budal rono tilik tinggalane wong biyen. Nek ra iso ya wis teko ado ndongakno fawal liwajaka syatrul masjidil haram. Karo ora lali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim. Lho niku Islam niku ya ngulangi. Tinggalane wong lawas aja diilangi. Bila perlu lestarekno terus resiki. Mula Kanjeng Nabi ngresiki Ka'bah dugi sakniki dados tradisi tiyang Mekah nek 15 Muharram ngresiki Ka'bah. Wong tinggalane Ka'bah. Nah, tiyang mriki nggih gadah kebiasaan ngresiki desa niku ket biyen punan. Mboten anyar niki tok nggih mboten. Wong Jawa. Cuman bahasane sing rada beda tiyang riyen. Soale wong Jawa niku duwe bahasa dhewe.
Urusane nek mau kon kama sholai ta'ala Sayyidina Ibrahim nang wong tuwek zaman Nabi Ibrahim. Nah nek wong Jawa mboten. Wong Jawa niku disebut mbah buyute ngoten mawon sing diarani Dang Hyang. Dadi Dang Hyang niku wong Jawa nek ngarani mbah buyut niku Dang Hyang. Mulakno wong tuwek niku jenengane eyang nggih ta. Nek tiyang Arab niku Syekhun Suyukh. Nek wong Londo niku grandma, grandfa. Wong Cina oma, opa. Nah wong Jawa niku nek ngarani mbah buyute sing sepuh niku Dang Hyang. Mulane wong tuwek Jawa jenenge eyang, eyang kakung, eyang putri. Nek mleset dadi danyang. Dadi danyang, Dang Hyang, eyang niku padha wong Jawa ngundang mbah buyute sing sepuh. Lah, napa mawon wong biyen niku mesti urusane niku takok eyange niku Dang Hyange niku. Nah nek pun ditakokno dijawab. Sale yang aku arep mantu kapan enake? Oh, kemis kliwon le. Nah, napa mawon ingkang pun dipun tunjukaken kali para Dang Hyang niku diestokno, dicekel tenan dilakokne. Nah, nyekel dawuhe para Dang Hyang, ngestokno dawuhe para Dang Hyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para Dang Hyang diarani pepunden. Lah omahe diarani punden. Niku basa Jawa. Senes omah demit ngono mboten. Saniki lak kathah tiyang sing mboten paham terus ngarani wah iku setan yo. Demit mboten niku basa Jawa. Nah terus anak putu niku suwe-suwe lunga. Soale panganane entek. Lunga rono merantau. Nah ngoten niku kangen mulih setahun pisan. Setahun pisan mulih. Nah mulih niku gak ono oleh-oleh biasa wong teko lunga ado gak oleh-oleh. Nggo oleh-oleh ki Dang Hyang niku. Nah dilalah sing dioleh-oleh niku ana sing wis mati. Nek isih urip ya dikekke, nek sing mati sembayangi. Nah tekane anak putu nyembayangi para Dang Hyang niku upacarane namine Srada. Mula sebab upacarane Srada, mula nek dilakoni dadi nyadran. Lha mula wong biyen niku istilah nyadran. Wis dikandhani Mbah Buyutmu iku urung mati, isih urip. Meng saka jagat cilik pindah jagat gede. Sebab pindah jagat gede saka jagat cilik sik urip mula wong Jawa mbiyen ngarani meruhi kaki danyang nini danyang. Niki basa Jawa mawon, mboten kok terus iki urusane kali demit memang mboten. Wong basa Jawa. Terus ketekan Islam. Lah bareng Islam ya ora entuk lali kaya niku kali Mbah Buyute. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Jadi bocah-bocah anak putu sing teko ngguri niku kudu ndongakno simbahe sing wis reda luwih dhisik sing nggawa iman. Lah mulakno terus akhirnya awak dhewe goleki Mbah Buyut. Cuman Mbah Buyute wong Islam niku golekane gampang soalé napa dikubur. Nah, parani fazuruha ziarahku kubur. Lah teng kuburan dikandani isih urip mbahmu iku. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Saya urip aja arani mati. Mulakno nek penduk kuburan dikongkon assalamualaikum ya ahlal kubur wong isih urip. Ila hadrati ila ruhi. Nah, wong matimu iku ya gak ono panganan nek cara Islam. Sing akeh nek nggawa panganan nang wong mati, ning aja kok gelek kuburane. Tapi panganan sak kancamu jenenge sedekah. Mula akhirnya Srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mula akhirnya terus ono istilah sedekahan. Berhubung sing disedekahi iki wis mati ning jero bumi, mula terus ono istilah sedekah bumi. Lah bareng sedekah bumi sedekahan teko, kiyaine mesti ndonga nek ono panganane, dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amben ono panganan dongane Allahumma barik. Allahumma barik kok burak-barik. Akhirnya panganane teko dijenengi barikan. Lho mek ngono tok lho asline. Jadi ojo kok terus iki demit, iki musyrik, iki bid'ah. Ini peralihan budaya ngono tok. Sebab nopo? Awak dhewe iku wis dadi wong Jawa sing dilalah agamane Islam. Ora kok wong Islam sing dilalah Jawa ning wong Jawa dilalah Islam. Lho Jawane dhisik ngoten lho.
Ora kok terus wong Islam sing dilalah Jawa, nek wong Jawa dilalah Islam, ana sing wong Jawa dilalah Kristen, ana wong Jawa dilalah Hindu. Lawak dhewe iki wong Jawa dilalah Islam, berarti wis dadi wong Jawa dhisik, mbah buyute dhewe lagi Islam. Mulakno wong Jawa niku wis duwe tata aturan. Lah tata aturan niku ya wis apik kabeh wong-wong Jawa. Sampeyan iso mbayangno 571 Kanjeng Nabi lahir, teng mriko tesih disebut jahiliyah. Nah teng Jawa niku wis duwe keraton. Tahun 450, tahun 500 wis duwe kerajaan Kanjuruhan sing panggonane tawuran wingi bal-balan niku lho. Niku kerajaan Kanjuruhan. Nggih teng lapangan niku enteke kerajaan Kanjuruhan tumpes-tumpesan kali Kediri niku nggih teng mriku. Mulane kala-kala ya njaluk pangan maneh demite sing lawas. Dadi tawuran teng mriku niku rasa nyalano sapa-sapa, wong pancen panggonan niku ket biyen panggonan tawuran. Lho niku tahun 500 teng Jepara pun duwe kerajaan Kalinggatipun wong Jawa niku wis temata. Bahasa ya wis duwe, adat istiadat ya wis duwe. Ya padha saiki wong Jawa senengane selawatan, dangdutan, nyanyi. Lho pancen wong Jawa niku ket biyen senengane nyanyi. Ya ket durung ana agama Islam durung ana apa ya senengane nyanyi wong Jawa. Dadi wong Jawa nyanyi iku ora kok ket saiki, wis ket biyen. Mulane wong Jawa niku paling gampang nek diulang nganggo nyanyian. Sampai saiki kan wong Jawa senengane nyanyi. Weruh mentok ngono ya tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Weruh lintang ya ning tawang ana lintang, cahayu nembang. Weruh pipa niku lho nembang wong Jawa niku. Tak tutuk nganggo pipa ledeng niku. Dadi wis ket biyen jan hobine nyanyi. Nggih ta? Sampai wong Jawa niku duwe nyanyian sing sak donya wek Jawa tok sing duwe tembang silit. Lha sing duwe tembang silit iki mek wong Jawa tok. Demok silit kudiken. Lha niku genane wong Jawa tok sing duwe. Lha mulane wong Jawa niku dikeki lagu dangdut ya seneng. Kayak slang yo seneng, kayak rock yo seneng. Riang gembira wong Jawa niku ket biyen. Mulane sakniki ana kelompok selawat napa mawon napa menawa genderane yo tambah seneng ngono. Ana Iwan Fals yo nggawa gendera, ana slang yo nggawa gendera, ana kampanye yo nggawa gendera. Makanya wong Jawa seneng kali ngoten-ngoten niku. Sak selawatan dangdutan ya seneng. Ya Rasulullah salamun alaik deng duwe. Sing ngejak selawatan Indianan ya seneng. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asya Atfata ya jiratal alami ya wailal juh dayana nahnu jiranum bidal haramil ikhzal na'riful baqaha wasam tumhi ho mata aduh tumhi ho India lho sampeyan. Jawa niku seneng mawon. Dadi mulane anggere lagune seneng. Sing senengane Jawa ya, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Anggelia numpak. Oke. Berarti iki bukti wong Jawa nyanyi. Sing loro ati ya nyanyi. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Ya narap cerita harus apa kan? Jadi seneng amat dijak selawatan nganggo apa seneng. Mila dangdutan barang niku ya kadang ya lagune niku Alfiah barang didangdutno bareng bang. Qala Muhammadun wa ibnu Malik
Ahmadu Rabbillah khaira malikin kayaknya Habib Syekh dan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilin syaraba wa asta'in Allah fi alfiya maqasidun naqwi biha ma'iyya tuqarribul aqsa bi lafdin mujazi samsutul batlabi wa'din mujazi. Duh, seneng kabeh wong Jawa niku. Lah kadang bakul mic ngene iki ya seneng mawon, diundang dangdutan ya teko, diundang selawatan ya diladeni umpamane wong Jawa niku ngene. Lah mic ngene iki tergantung sing nyekel. Nek nyekel kiai ya ngaji. Nek sing nyekel adela ya siji mana. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Bunga kan mekar, mesti kembang. Bunga kan mekar, mesti kembang. Ya, nanti mana Jawa niku ngaji ya teko, dangdutan ya teko. Lah buktine iso kok mudah. Lah, Jawa niku yang gembira. Makanya kita ini sama ojo salah paham. Sebelum wong Jawa niku dikenalno Islam, wong Jawa niku wis duwe negara, wis duwe peradaban, wis nyantai, wis enak. Bahkan wong Malang itu wis duwe negara gede sak donya jenenge Singosari. Mungkin apa? Singoidan ta. Lah niku wong Malang niku medeni. Aja meneh Singoedan. Wong singa waras ae medeni wong. Malang ini punya kerajaan. Dadi donya niku ana bangsa Arab, ana bangsa Cina, bangsa Eropa. Niku yang duwe ceritane dhewe-dhewe. Kabeh duwe. Mereka punya kerajaan, punya apa, tapi satu bukti yang mereka nggak bisa macam-macam dengan Indonesia. Apa? Arab ditaklukkan Mongolia, Cina ditaklukkan Mongolia, Eropa ditaklukkan Mongolia. Akhirnya Mongolia ngirim utusan nang Singosari, utusannya diketok kupingi kalau Kertanegara. Begitu mereka menyerang ke sini, Kertanegara Singosari Malang nggak takut. Ayo didep dijak taburan. Ekspedisi Pamalayu menghadang Mongolia. Mongolia kalah di Selat Malaka. Satu-satunya bangsa yang pernah menaklukkan Mongolia, bangsa Singosari tekok Malang dipimpin Kertanegara loh. Jadi Malang itu turunane wong top. Mulane kadung apik ya apik ora jamak, nek kadung diablek ya dablek ya ora jamak. Lho kita punya. Makanya sampean ojo minder menjadi bangsa Indonesia, kita sudah punya. Makanya wong Eropa iso cerita Cinderella, kene yang duwe bawang putih, bawang merah. Kono membanggakan kisah cinta Romeo Juliet. Wong Arab Kais Laila, wong Cina sampai ente kene duwe ande-ande lu duwe. Jadi bangsa kita ini bukan bangsa terbelakang, duwe. Kono nyanyi-nyanyi lagu cinta dinyanyikan, kisah cinta ono lagu-lagu ini kene ono lagune. Le si ande lumo temurunono putri. Lah duwe kan? Lagu cinta yang duwe putrine Kang ayu rupane leteng abang iku kang dadi asmane. Bu ibu lho kene abang kayak abang kabeh. Iya kudune abang ya. Bu ibu kula mboten purun. Bu ibu kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si. Leteng abang sisane yuyu. Mulane nggih wong lanang-lanang nih kadang ditakoni pengen ngerti kuburan yuyu Kangkang Nendi arep ziarah tabarukan kok ana wong lanang enak icip-icip tok gak tanggung jawab mesti pengen ngerti makam yuyu Kangkang le si ande lumo temurunono putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun, nadyan ala menika kang putra suwun.
Hebat lah Andi Lumeng iso bedakno. Masih mampu telek orisinil. Ayo mengkilat wis tau kanggo. Loh, kita punya. Jadi kenapa kita bisa mengimbangi bangsa yang lain? Karena kita juga sudah menjadi bangsa yang beradab semenjak dulu. Tahun 300 wis duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 wis duwe kerajaan Salokonegoro, di Tarumanegara. Kita udah punya semua. Tahun 600 kita punya kerajaan Mataram di Jawa Tengah. Makanya duwe kabeh. Wong kono banggakno piramida, kita punya Borobudur. Sana membanggakan suku Maya dan Machu Picchu. Di Peru kene duwe Gunung Padang. Lu duwe kabeh. Kono duwe wong ayu sak donya jenenge sapa? Cinderella. Kene duwe Dedes dari sapa? Mulane jare wong Jawa ayune ndedesi. Soale nopo Des lho ngono, bojone Kenaro. Iki Malang. Singosari, Malang kerajaan terbesar mampu menaklukkan 2/3 dunia. Bahkan Singosari mampu menaklukkan Korea Selatan. Makanya ono provinsi jenengane Kimhae, danyange jenenge Surowareng, asline wong teko Singosari. Jadi bangsamu mbok pikir bangsa ini, kita ini selalu dibikin cerita bangsa kecil. Wong liya pede nyeritakno bangsane. Mbahku ana sing munggah langit 70, ana sing ngapa dhewe gak tau nyeritakno mbahane. Kono duwe wong Roso jenenge Samson, kene duwe Bandung Bondo. Kono duwe Tom and Jerry, kewan iso ngomong, kene duwe Kancil Nyolong Ti. Duwe kabeh. Jadi aja mbok kira kene iki gak duwe. Makanya lagu-lagu kita ya diringi musik. Wong Arab duwe alat musik jenenge terbang, kayu kulit gawene gampang, kayu karek ngrowaki, kulit karek nemplekno. Gitar gampang, wong Eropa karek ngrowaki, karek nempleki tali. Ini kalau Taliban ya dadi dung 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 bere. Di baji-baji ora bere. Nah, wong Jawa itu duwe alat musik gamelan. Gamelane angel gawene karena terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ya bangsane dhewe. Mangkane wong nggone dhewe niku paling enak, pemene wong Jawa. Ngaji ngene iki paling enak ya basa Jawa. Soale basa Jawa niku komplit. Nek bahasa Indonesia ngono ora patek komplit, wong ge enom. Kalah tuwek. Saiki karo basa Jawa ngono bahasa Indonesia iku matek nek tabrakan. Kunduran truk. Terus bahasa Indonesia ini apa itu? Kunduran truk. Truk mundur kena ya ora ya kunduran truk kok. Pun pecirit. Pecirit itu sithik-sithik ngono tok. Nek mencret iku akeh. Cirit. Celusupen. Angel. Lah mulane bahasa Inggris itu kena bahasa Jawa ya kalah. OTW. On the way. Kena wong Jawa aja takok wae. Neng pandome minyak niku teng mobil kan FE full empty. Kena wong Jawa ya full entek. Wong Jawa mulane kadang kene iki ngeten iki suwe gak ono sing nyeritakno. Sehingga kita ini kadang malu menjadi orang Indonesia. Duwe jambu gede titik ngene jambu Bangkok. Di pitik atos titik pitik Bangkok. Sing asli kene garek gula Jawa ngono tok. Sementara semua bangsa sedang menceritakan bangsanya bahwa mereka punya nenek moyang kuat, punya sejarah besar. Amerika lho kalah karo Vietnam, gak isin deh gawe film Rimbo 1 sampai 6. Mau kalah deh. Kalah karo Cina gawe film American Ninja, American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang gawe American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Cina gak tahu isin nyeritakno bangsane, mulai ular putih sampai ular hijau, mulai Wung Fei Hung sampai Sun Gokong ceritakno kabeh. Loh, Jepang nyeritakno samurai gak tahu entek. Sampai cerita samurai anak-anak diceritakno dalam Samurai X, tokohnya Rurouni Kenshin. Malaysia gak isin nyeritakno bangsane. Diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Nyeritakno ayam goreng, nyeritakno cekgu, nyeritakno musangking, nyeritakno kabeh.
Tapi si Upin dan si Ipin juga harus menjadi masa depan Malaysia. Malaysia nggak mungkin bertahan dengan satu suku. Malaysia terdiri dari beberapa suku. Maka si Upin dan si Ipin ya dibekali kecili. Kamu tidak boleh marah sama bangsa yang lain. Dikenalkan dengan anak-anak India jenengane Jarjit. Dikenalkan dengan anak-anak Cina jenengane Mei Mei. Kenal no anak Indonesia jenenge Susanti. Mereka sudah berbicara masa depan bangsa. Tapi kene iki senengane elek-elek bangsane saiki. Gendera merah putih kalah karo gendera Palestina ngono lho. Nggih rambut apa ireng diabang-abang. Akhirnya dadi LKMD, londo kok meng dase. Lho nggih ta? Sementara bangsa-bangsa yang lain itu pengen koyo Indo. Nih ada buktine rene kabeh. Karena mereka nggak punya, kita punya. Wong Eropa gak duwe srengenge. Selama 4 bulan dia kehilangan matahari, kulitnya berubah pigmennya bintik-bintik kayak kulitnya tekek. Ngono nek musim panas nabung melayu rene, sempakan tok karo kutangan keliling Jawa. Niku menapa porno mboten niku dede. Maka Pak Bupati jangan sampai buat aturan turis masuk Indonesia harus pakai jilbab ojo. Wong kono rene golek srengenge kok ditutupi. Lho nggih ta niku ngoten-ngoten niku. Wong Eropa itu gak enak, golek srengenge tekan dindi. Wong kene tangi turu golek srengenge akeh. Makane nang kene iki do kerasan. Nang Arab niku kewan-kewan ra kerasan, sing kerasan mek unta tok karo wedhus. Sopo sampean golek garangan, ora nang kono. Ra kerasan. Mulane nang kene iki kerasan kabeh. Sampai demit paling kerasan ya nang Indonesia. Sing kerasan nang Arab kuwi paling jin syaiton. Sing nang kene kerasan kabeh, gendruwo ya kerasan. Wewe gombel ya kerasan, mak lampir ya kerasan sak gerandonge, suster ngesot ya kerasan. Artinya ini bangsa dengan sesuatu yang sangat kompleks. Makanya bangsa ini besar, isinya macam-macam. Makanya biar isinya macam-macam, Bambai Dewe ya wes bineka tunggal ika. Lah itu kita sudah punya itu, keturungono agama is. Makanya Jawa itu sudah jadi. Omong sak omong ya wis halus. Cuman wong Jawa tok lho sing duwe bahasa macam-macam niku. Ana sing sampun tilem wong pun ya menten. Oh nggih. Pun sare, Pak. Oh sampun pun tilem pun sare pun nendra. Nah siji nendi micak ngono ya eneng. Bangkong ngono ya. Lah apa iku wonge nembe dahar, Pak? Nika sing iku nembe nedha. Ini kok nembe maem, lah sing ku akeh nguntal wong e jare lho. Duwe kabeh komplit kok. Basa paling komplit. Mulane wong Inggris itu wong Jawa ku yo mumet. Ngarani sego iku wong Inggris rice, wong Arab rush, wong Jawa ya delok sik nek sawah nek ning sawah cilik jenenge pari winih pari, nek wis dipanen jenenge gabak wite jenenge damen. Nggih nek pun digiling jenenge beras, antek-antek jenenge dedak, nek gelak berase cuwil-cuwil jenenge menit. Didang jenenge buntel godhong jenenge lon. Buntel janur jenenge kupat. Nek ana siji tok upo. Silite gosong jenenge ora kepangan jenenge kono mek terus rice. Wong Arab ana wong tiba namung sakoto ngono tok. Lah wong Jawa ya delok tibane sik. Angger mengarep kok lambene lemah tok nyosop. Angger iki pluk jelungup. Plung kecemplung. Gludung-gludung koprol. Mengburi ngep. Mrene glem. Wong kono mek sakoto ngono tok. Lha niku mulane bahasa ya wis komplit. Nggih ta? Adat istiadat ya wis komplit. Komplit wong Jawa niku. Mulane menangan punya negara, punya apa. Lah kan niku wae. Lah terus Islam teko, ngoten lho. Islam dugi sekitar tahun 1400. Lah barang wis komplit kok. Ya wis biasa. Mestine kaya kula ngeten iki syaikhun ustadzun. Tekan mriki ya dadi kiai ngono mawon. Apa kiai ku menungso ya gak ana tombak kiai pleret. Ana kebo kiai slamet. Ana keris kiai sengkelat ya ana. Musola langgar, salat sembahyang, Gusti Allah pangeran, padahal ono pangeran Diponegoro barang.
Akhirnya karo wong Malang diarani sing ngecet Lombok, wong ngajum. Nah, jadi kita ini punya sistem yang sederhana, orang daki-daki. Wong panjene wong Jawa. Lah karek digathukno malih ngoten karo sing sepuh-sepuh. Wong Jawa duwe taun, wong Arab ya wis duwe taun. Tapi saking kepengine melu Islam, mulu akhirnya taune dicocokno karo taun Islam. Wulan siji ne wong Jawa dadi wulan Muharram hijrahe Nabi. Tapi wulan Muharram kalah kondang karo wulan Asyura. Mulane akhirnya Muharram terkenal wulan Asyura dijikuk murine tok jenenge Suro lho. Sampai ulane mawon manut Suro. Nah wulan Suro, bulan Asyura niku bulan duka sebab putune Nabi dipateni karo Yazid bin Muawiyah. Mulane karena iku bulan duka, wong Jawa nyekseni nek wulan Suro ora mantu. Itu bulan duka kaya wong Jawa kenapa gak mantu geblake bae ngono lho. Nah niku mulane wong Jawa gak mantu wulan Suro sebab iku hormat napa bulan duka nek Kanjeng Nabi. Terus Nabi duwe putu-putu dadi yatim, mula wulan Suro santunan anak yatim ngono tok. Tapi nek iku dijarno masalah kanggo sapa? Londo. Mula akhire Londo gawe cerita. Ceritane napa? Wong Jawa ora mantu wulan Suro, soalé hormat Nyi Roro Kidul mantu aku gemblung ngono tok. Sing ngarang cerita Londo kongkonan wong jenenge Abdullah iku wong Pati nulis Darma Gandul Gatholoco. Gatholoco niku nyeritakno gathule mlonco niku. Soale sunat wong Islam iku gathule mlonco. Gathul mlonco duwe kanca Darma Gandul, barang loro sak Darma Gandul. Lho nggih. Nah Darma Gandul Gatholoco iso sempurna uripe nek pethuk Dewi Perjiwati. Lah Farji ku artine dalan bayi. Lha ngoten niku kan serat lawas tapi serat Darma Gandul Gatholoco. Untuk mendapatkan kesempurnaan Darma Gandul Gatholoco kudu melakukan perjalanan mencari Dewi Perjiwati. Lah ketika melakukan perjalanan ngelewati Gunung Kembar. Nah Gunung Kembar loro niku dilewati. Terus petuk telaga di tanah yang bergelombang nah petuk udel gunung. Bareng ngoten niku mlaku petuk alas lebat hitam hutan belantara. Lho nggih, hutan belantara kudu dilewati soalnya kudu petuk Dewi Perjiwati karena gowo panggonan Dewi Perjiwati topo ana ning jero alas diwud-diwud niku wow. Nah guwane dilalah ambune apek nek mlebu rono iso mutah. Akhirnya Darma Gandul mlebu rono ayo mutah-mutah. Lho, iki kan serat tapi lho Londo sing gawe niku untuk bikin cerita bahwa ketika perjalanan Darma Gandul Gatholoco petuk Nyi Roro Kidul mantu teng wulan Suro. Jadi itu makanya penyesatan niku lho ana mbiyen. Lah awak dhewe yo kudu netepi oh iya ternyata wong Jawa gak mantu iku karena ujuk krana Nyi Roro Kidul mantu tapi netepi bulan duka terbunuhnya cucu Rasulullah. Terus digathukno, kita digathukno antarane dina Arab karo dina Jawa. Dina Arab jumlahe 7, dina Jawa jumlahe 5. Kono Ahad 1, Isnin 2, Selasa 3, Rabi 4, Khamis 5, Jumat kumpul, Sabaah 7. Wong Jawa dinane legi paen pon wage kliwon, legi paeng pon wage kliwon. Mulane sampean nandur jeruk kok kecut unduan dina kliwon, sisuke mesti legi. Nggih. Lha niku lak mula digathukno, mula kathah sing dereng saged gathuk. Salate wis padha, posone padha, hajine padha, Qur'ane padha, tapi riyayane gak bareng, ana sing maju 5 dina. Kaya Mbah Benu teng Jogja. Wah, iki sesat aja ngono. Wong iki nganggo kalender Sunan Kalijaga, kaya aboge, kaya bono keling, jawen-kejawen niku isih kaita sing nganggo kalender lawas Sunan Kalijaga. Ana sing kadang selisih 3 dina, kadang selisih 5 dina. Nah mulane kaya Mbah Benu nika selisih 5 dina. Ora usah dimusrik-musrikno mek selisih 5 dina tok. Lah nggih, lho dandani omah sing geser 5 cm niku luwih gampang timbangane gawe omah anyar. Dandani wong poso geser riyaya iki gampang. Sing angel iki dandani wong sing ora poso tapi melu riyaya.
Wangel dandani wong ngoten niku. Apa meneh melok ngecat omah ngono wae blae. Wong ngajum ya mesti ana sing model ngono. Kathah. Iku. Nyem. Lu gathukno nu mboten gampang. Lho mulane Islam karo Jawa gathuk. Misale gathukno piye carane wong Jawa paham karo Islam, soal Islam niku nek mati kan langsung bablas tekan akhirat. Nek wong Jawa mbiyen Hindu niku nek mati urip maneh jenenge reinkarnasi. Mula piye carane? Akhirnya para wali gawe tembang jenenge tembang maca pat, tembang sangkan paraning dumadi jenenge maca pat. Wong urip kudu iso maca barang pat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga. Nyawa king akhirat manggon ning jero raga donya kancane papat. Sebelah tengen malaikat loro gandoli elek, sebelah kiwa iblis loro nyasarno elek. Lah iku jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengi sedulur papat lima pancer. Ngono tok biyen. Lah mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, nganggo kiwa. Pancer pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahman ya. Rahman nek nganggo kiwa sunah mata kaji hajiku jaranku. Oh ya. Pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa bila nek kiwa sunah mata kaji hajiku Bandung Bondo. Nek pengen sugih nek tengen ya fataku ya Razak salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik ceman di munggah gunung Kawi. Mboten tiyang mriki tangga kula to mriki. Lah mulane kiai karo dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ra tau adus tirakate kuat ya dongane mandi padha padange. Cuman padange siji padange sentolop, siji padange omah kok obong, golek pitik ilang ya pedhok, siji sentolopan, siji blarak kok obong ning lampune isih utuh blarake entek kok obong. Lho. Bedane nar karo nur ngono. Lha niku jenengane wong Jawa mbiyen ngulang. Mulane terus wong Jawa diulang tembang niku kawitan tembange Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil. Mijil niku tembang kelahiran. Nek lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu ya siji setengah. Wan itu runtut niku. Nek wis bar mijil tembange kinanti cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ora gelem ngaji saduk. Yen kula cah cilik ora ngaji saduk. Wong tuane melu-melu tempiling sisan. Dengke soalnya ora kena sembrono bocah cilik kudu diulang ngaji. Soalnya nek cah cilik ora diulang kanthi agama kanthi akhlak bakal kesusul tembang sinom, bakal dadi canom wis mulai ndap blek. Tuturane wis angel. Napa malih wis bar sinom tembange asmara, dono wis mulai ke taman asmara taek kucing rasa coklat. Tambah angel maneh niku kandhanane. Lah nek wis bar asmara dono tembange gambuh jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi bareng ngoten petuk dandang gula petuk dandang pahit gula legi. Nek oleh dandang pahit oleh gula legi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula, entuk bojo serandi duwe senengane ngeslot nah pahit. Nah niku dandang gula bar tembang dandang gula tembange durma wis wayahe berdharma bakti. Cara gedang metu wae, cara pelem metu wae. Menungso wae apa? Nek di bondo takno bandamu, nek tenaga tokno tenagamu, duwe ilmu tokno ilmumu untuk perbaikan menungso khairun nas anfa'uhum linnas. Lah niku gak nang lakoni durma. Niku nggih, niku kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu, untuk wis mulai protol, mripat wis lamur nang mlebu masjid kakitang setahun pisan riyo. Sing tatone naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing, lah iku wis pangkur. Sing tatone garuda kok wis dadi imprit, lah niku nek wis nang mungkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ruh, pegat ruh mate, terakhir tembangnya pucung menungso dipocong sluku-sluku bathok elailo lebok lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap lebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar mesti takoni marrobuka awallahu rabbun awallah Allah malaikat mungkar goblok ini Allah awallah tawapuk pawak
Begitu ditapuk malaikat mungkar nakir dicegah kali malaikat raqib. Ojo to. Lho aja piye muni Allah wa Allah. Iya ilat ngajum. Ranti alibak tak duweni ana cara. Ora wis gelem ngaji, wis iki catetane ana ngono pengajian ya teko. Nah, tapi kok turu. Ya nek malek matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu bokonge tok sing ngaji. Ya wis hitung bokonge. Oh ya bokonge mlebu swarga. Bokong tok ya Allah. Lah nek belas ora tau belajar ora tau ngaji tak ni marobuka. Hah? Marobuka? Hahe. Awak puwak ngono canggah gulune kek. Langsung wedi ndelok akhirat dadi wareng. Cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol gowecek ajur mumbur kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur terangan bodol gedebok bosok lho bareng lagune ketemu geke musik gamelan slindro pelok muni nang ning nang nong dang gum uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono ya ning kene kadang ngaji kadang nang kono nyolong ya urip ngono. Kadang apik, kadang elek. Wis menungso, nek apik terus malaikat, elek terus nek menungso kadang apik, kadang elek, apik elek. Lha ku menungso, tapi nek pengen pungkasan apik, dang gum, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang balik nang Gusti Allah, dang gum. Wong ngajum gak ngerti nang dang nang dang kluduk ngono aja. Lha apa sampean guyune kok? Kok capek. Nggih, lah nek wis bareng pertemuan ngono titipi panganan barokah supaya napa nek gak kena tuturi kupinge iso diteki pakanan barokah dadi daging barokah mboten diobong kali geni neraka mula barik lana terusane wakina ada panas. Nenteng to. Lha ngono iki carane wong Jawa jelasno aku bar mangan ijikane telu mawar kenongo kantil, uripmu mawarna-warna kenongono kenong ngene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho, rampung to. Sederhana miyane wong Jawa niku dulang agama, syahadaten sekaten ngono ta. Misale ana bupati ngono ya ora dilokno. Wah, bupati tidak peduli rakyat, ora ngono biyane. Paling nek ana pejabat rada ora patek bener dinyanyekno gundul-gundul pacul pacul jol gembelengan nyungi wakul gembelengan wakul glempang sekane tadi salatar wakul glempang sekane tadi saratan gundul niku sirah niku kepala niku roksun pemimpin sirah iki kanggonan barang papat mripat irung lambeku kuping mripat nggo delok rakyat irung nggo ngampus rakyat kuping nggo ngrungokno penderitaan rakyat lambe nggo nuturi ya ngono gundul sirah kok pacul barang papat iki kok ucul mripat wis ra werna rakyat kuping gak krungu rakyat lambe gak iso nuturi rakyat hidung tidak bisa mencium penderitaan rakyat barang papat kok ucul saka kepala saka gundul saka sirah gundule gembelengan lah gembelengan nyugi wakul nyugi amanah rakyat kok gembelengan wakule glim amanate kocar jelo alus wong biyen niku ngriti kok sodana bupati wah iku wong bodoh halus enak dadi wong biyen halus makane bahasa-bahasa sampai saiki dicontoh masih yo ades kene yo trimo dijenengi aku ya ning kene tok jenengane ereking diarani Honda anggrono apa urusan nyedot banyu mesti sanyo mbok omirike Shimizu ya tetep sanyo anggar pembalut mereke apa wae tetep Softek riyo-riyo disuguhi kongwan rasane nesu isine renggi lha wong Jawa lah itu berjalan makanya wong Jawa niku enak uripe sebab nopo dari awal sudah bangsa beradab sudah bangsa yang punya kekuatan tata negara kekuatan masa wis rampung makanya wong Jawa niku totonane gampang soalnya ditoto wis suwe wis ke zaman Mbah Buyut wis ribuan tahun yang lalu. Nah sing isa liyane urung rampung. Makanya begitu para wali teko nata agama enak. Ya wis, dadekke siji menungsane wong panjenenge wong Jawa iki wong Indonesia iku beda. Beda sing beda agama, beda suku, beda bangsa, dadekke siji dateng napa? Dateng aturan Nabi kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh para pemimpin sing kudu urip tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing
dipimpin. Nah, kehidupan yang berbeda-beda tapi saling tanggung jawab, cara Kanjeng Nabi diarani ra'iyah. Ra'iyah niku dipakai akhirnya dijenengi rakyat. Lho ngono to. Mula ra'iyah rakyat iku ya enak, beda agama ya rukun, beda bangsa ya rukun. Lho akhirnya iso Islam menyatu dengan Bhinneka Tunggal Ika, ora tabrakan. Nggih dadi siji sing maune kawula mundu-mundu iso pidato kula. Lah nek melok ya setara. Sing maune hamba sahaya iso pidato saya. Lho iso. Sing maune abdi mah iso ngoten lho. Itu kenapa? Karena kabeh melu ra'iyah. Sampeyan nek dadi lurah gak ono sing takok sukune apa turunane sapa. Angger pinter bolone akeh karo rodok dhuwit. Dadi lho kan ngoten niku wis isine donya. Makanya Indonesia iru kalau sekarang sing beda-beda sukunya apa, bangsanya apa, ikut konsep ra'iyah utawa rakyat. Lah satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Ya mulane ra'iyah rakyat iki gak usah ngafir-ngafirno wong. Nah mulane ra'iyah iku nek ngumpul jenenge musyarakah. Musyarakah itu pasti akan terjadi persekutuan karena saling melengkapi. Makanya konsepnya jadi masyarakat. Musyarakah itu masyarakat niku saling melengkapi. Mulane rukun kudu paham. Sing ra iso mbok lengkapi ya kudu dilengkapi liyane. Kaya kula ngulang salat saged, tapi salat niku nutup aurat. Tutup aurat niku urusane karo kain. Kain niku urusane pabrik kain. Kiai gak iso mikir nek wis tekan pabrik kain. Sing mikir pabrik kain jenenge Cina. Mulane kiai aja ngamukan karo Cina. Cinane lunga kiai ini udah lho. Lho mula kiai ndi ana petita-peti di dalam konsep musyarakah atau masyarakat. Bersekutu bareng-bareng ya gentenan. Kiai ngongkon wudu iku banyu. Banyu saniki diurus pipa kali sanyo. Kiai ning ngurusi wudu, pipa sanyo ning sing ngurus Mas Pion. Mulane kiai ora tau ngamuk karo industri. Kiai gawe masjid itu ya sing gawe ya kiai, tapi dadine masjid sebab watu, templekno semen karo pasir dicekak-cekaki besi. Pasire jiko neng kali, besi semene hasil industri. Mula kiai tidak anti industri. Lho ngono lho Kang. Iku konsep musyarakah. Kiai ngongkon haji, tapi begitu dikongkon dipasrahno bank. Lah mulane bank ra tau diharamno karo kiai nek banke haram. Nah terus pilote ra gelem nampa dhuwit terus ora sida haji. Begitu mlebu bandara naik pesawat sing gawe wong Yahudi. Mulane kiai hancurkan Yahudi, gak melok kon Yahudi mati kabeh. Kiai ini nglangi. Lha donya itu konsep musyarakah masyarakat. Lah iya kiai sapa ae ning kene wong lanang mesti pengen bojone ayu. Nah saiki sing iso gawe bojo ayu niku skincare saking Prancis. Makanya kiai-kiai ya berhubungan baik dengan Prancis. Nanti balik nang pedak ngajum ya bubar. Wong beras dideplok ya blonteng kabeh. Lho urip ngoten niku. Makanya hidup itu bagi-bagi bersama, beda-beda saling membutuhkan, ora iso. Mulane Kanjeng Nabi mawon ngendikake mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparing ngerti teng urusan agama. Kamala khairan niku nakira, manane khairan kamilan, kaapian kang sampurna. Apik sempurna gak dhek menungso niku dhek Gusti Allah. Mulane ana menungso apik mesti ora sempurna. Kaya pengajian iki apik mboten? Saya napa mboten? Sing paling saya sinten? Ya kiai ne. Nek pengajian iki apik sing paling apik mesti kula no dinteni sampai jam semini kok. Saking kangene ta. Dinteni sampai jam ini. Tapi kula gak entuk ngaku paling apik soalnya kula ketok paling apik diundang kali pani. Iya, diundang gak diundang ya kula gak ning kene. Jadi sing nyebabke kula ketok apik soalnya undangan pani. Iya, ning ngono apik kula apik panitiane. Ya gak iso, kula gak teko pengajian panitia elek lho. Apik gek wong loro wis gelut iku. Kula kali panitia wis oyokan apik iso padu. Apa meneh sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Lah kok iso gelem teko. Nek kula ora ana sing teko niki mboten pengajian. Lha napa cek sound? Apa deleming? Ya kan entek. Apa meneh ana sing kula sing apik kiai sapa? Tukang sound. Lah kok iso nek sone tak pateni ya bubar ya. Lho. Jare panitia ya kon gak tak bayar. Lah ya bubar udah. Lha kita iki apik bareng-bareng dan
Sampeyan iso apik rene soalnya sehat sebabnya mangan dongane Allahumma barik. Napa kok boten barik li? Kok bukan saya kok kami ya. Soalnya mangan urusane wong akeh bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa, sing gawe rice cooker sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuek sapa. Bumbu enak gara-gara diuyahi. Wong Malang gak diuyah. Sing diuyah wong Pasuruan sing gawe. Sampeyan ngerti ora waktu gawe uyah ning tambak gak nguyuh? Atau ngono. Lha buktine jenenge wis siji uyah siji uyo. Padha asine. Karena pas gawe uyah ning tambak mesti garam lah no. Musyarakah masyarakat itu penting. Nah nek duwe cita-cita bersama wasyawirum fil amri bermusyawarah lah. Lah sebab sing nonton biyen para wali boleh diarani wilayah niku sing akhire dadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lho niku bedane mulane kene iso. Lho soalnya nopo kita bisa mengerti bagaimana membangun hubungan dalam perbedaan. Lho mangkano kiai-kiai yang ngerawat ya carane ditinggali NKRI ini ki dirawat. Mangkane ngurusi itu pasti bersama. Donga sing mestine ijen-ijen, dongane tetep bareng kiyaine sing donga santrine amin. Bareng ngono sing donga tambah akeh dijak ning alun-alun Malang jenenge Istighosah Kubro. Nek wis tekan kono kabeh terlibat. Sing dodol tahu ya teko, sing dodol soto teko, dodol panci ya teko. Kerukunan terjaga antar umat, roda ekonomi berputar. Nah. Lho ngono ku mulane santri ngerawat kaya ngoten niku yen tentekan. Saulan mulut entek dhuwit pira untuk merawat kebersamaan. Makanya santri nggih pondok ra dadi-dadi, nggih masjid ra dadi-dadi. Tapi ngurus negara sing liyane sing rapate gawe mulutan ya suke-suke mau duwe gak tau kanggo belas. Nah mula tugase bupati nalangi kiai. Lho nggih kiai kan bersatu terus. Ana wong mati ngumpul. Akhirnya nopo ziarah makame para wali bis pariwisata Pak Ayu dodol kathok ning makame wali ya Pak Ayu copet iso urip ning makame wali. Enggak hasilnya kita ziarah itu apa? Rindu dengan tanah di mana guru kita disemayamkan. Wong Acum seneng karo Jombang soalnya ana makame Mbah Hasyim rindu. Ziarah Surabaya kangen kalau tanah Surabaya wong ana makame Sunan ngambil. Ziarah Madura seneng karena ana makame Mbah Khalil. Setiap tanah yang dia ziarahi menghasilkan kerinduan pada tanah itu. Disitulah bibit cinta pada tanah air. Mangkane wong seneng ziarah kon ngebom ya rawani. Kon ngebom Surabaya sungkan karo makame Sunan Ampel. Kon ngebom Demak sungkan karo makame Sunan Kalijogo. Makanya seluruh teroris pasti tumbuh dari orang yang tidak pernah ziarah kubur. Ya tepu iki ilmu. Apa jalan teroris sekarang tahu ziarah kubur? Kalau sih tiba-tiba ya plung. Kita bersatu lagi menjaga persatuan itu penting. Makanya bersih desa menghasilkan kerinduan pada tanah. Akhirnya sing ada mulai pengen apa? Menjaga kerukunan sesama warga Ngajum. Kalau semua melakukan kebaikan untuk desanya masing-masing, urusan Indonesia beres karena semua akan diselesaikan dari kampungnya masing-masing. Lho ngeten ini kan penting. Satu kegiatan bersih desa ngeten iki mawon roda ekonomi yang terserap piro. Bau wakul jajan sampai cilok cireng sampai kono cilor payu kabeh. Lho itu berapa itu yang dikembangkan roda ekonomi yang diputar oleh para santri dan kiai. Luar biasa. Lho mangkano wong Arab iku iso urip sakmono akeh ning Saudi. Ya sebab makame Kanjeng Nabi. Coba gak ono makame Kanjeng Nabi hotel gak payu. Hotel Mekah gak payu nek ono petilasan-petilasan lawas tapi ning kene anak buaya anti petilasan. Lho kowe iki mbah buyutmu ning kono iki urip kok petilasan kok. Nggih ta? Biro umroh ya teko petilasan haji. Nah kok iso tekan kene iso ngomong petilasan haram musyrik bid'ah. Lho piye ta? Nah ini cara-cara kita merawat bangsa, merawat kemerdekaan. Untuk apa? Agar kita ingat, gak main-main bahwa kita bisa seperti ini. Ini perjuangannya wong biyen sampeyan iso bayangno merah putih dia nang merah putih ning kene. Kethuk kula niku.
Ku merah putih sampean regane piro sih merah putih niku? Paling 50.000 ta nggih. Tapi sampean ojo lali tegaknya merah putih itu. Karena bisa tegak ada ratusan ribu nyawa yang berkorban untuk menegakkan merah putih. Dadi merah putih tok iku ora kok yo ngadeg ngene, ya dibedil londo. Saiki lan merah putih kok nggo gak lapo-lapo. Zaman londo kok tegakno ya dibedil. Makanya Surabaya sampai terjadi resolusi jihad 10 November itu juga karena urusan gendera. Mula gak oleh untuk sampean ngarani merah putih karya kakekku, ya gak oleh, Kang. Itu karya anak-anak Indonesia. Merah putih niku ketoke ngono tok. Ning Jawa Tengah merah putih gak dibedil londo, kibarkan di dalam rumah. Londo curiga kok ono merah putih, cagake dikai tebu. Curiga mana cagake kei pari, curiga mana cagake kei gedang, curiga mana cagake kei klopo. Isik curiga kok panganan karo tumpeng karo ingkung, jare lho arep mangan wong iki. Tapi dia nggak tahu begitu makanan habis, padi mengering, pisang rontok, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Loh, itu kan cara merawat, menyadari bahwa masa lalu dan sejarah itu pasti ono korbannya sangat banyak. Indonesia tanah airku, wani muni ngono iku mbiyen mati diberi londo sampean. Makanya sampai punya negara. Iku ya mati nih ya akeh. Buktinya apa? Filistin lho. Pengen merdeka dari jajahan Israel. Piro sing mati. Ewon setiap hari di Rafah. Karena perang untuk perdamaian pasti menghasilkan orang-orang yang berkorban untuk perdamaian masa depan. Maka orang-orang itu disebut syuhada. Orang-orang yang merelakan darahnya menjadi saksi dari perjuangan kemerdekaan. Jadi coba kira merah putih terus wong itu turu sing ngedekno mboten. Makanya kita nggak boleh main-main kalau merah putih. Negara itu begitu. Mati. Sisingamangaraja mati tenanan, ora kok palsu. Patimura mati tenanan digantung. Pangeran Diponegoro diungsikan, ya tenanan ora kok mati-mati mboten. Nek saiki lak karnaval ngono to. Enak gede apa tempelan. Ususnya usus wedhus. Biyen usus tenanan sing brodol niku. Loh. Artinya apa? Jadi masa lalu itu adalah tumpukan-tumpukan perjuangan, tumpukan-tumpukan keyakinan, tumpuan-tumpuan kerelaan. Untuk apa? Merelakan harkat dirinya untuk masa depan yang lebih baik buat anak cucu. Lah mosok sampe ngono gak matur nuwun. Lah cuma nek matur nuwun ya aja pitik tok rek blehno sapi ngono sakjane. Bersih desa ngajum mbleh sapi ngono. Pangan bareng-bareng tadi sedekahe enak. Ora kok pitik yakit-yakit ngono. Gila itu lah. Jadi kalau kita berbicara tentang bangsa dan negara, awak dhewe iso ngene, yang mati berapa? Perang di Malang sing mati piro? Ning Ngantang ono makame Karaing Galesong, itu 9.000 pasukan yang dibawa dari Makassar, habis semua di situ. Dari Banten entek susu entek. Iku anake sapa? Anake Sultan Hasanuddin. Dan sampean gak tahu nilai irono. Di situ ada pejuang nasional sing mati jenenge Karaing Galesong membawa 9.000 pasukannya habis untuk apa? Ngelawan Belanda. Ning Ngantang ya mana Paranono kolo-kolo. Tilii, makam pahlawan Tilii, Mbah. Matur nuwun sampean sing mati saiki aku sing urip ngono. Lah sampean zaman semono urung mesti. Jenderal Sudirman lunga perangi paru-parune siji demi siapa? Demi anak cucunya kita hari ini. Paru-paru siji lunga perang. Sampean BPJS urung medhun wis demo tok. Gak kelas blas. Indonesia merdeka, para raja merelakan tanahnya untuk jadi tanah negara. Sultan Jogja tanah dari Bagelen sampai Pracimantoro niku Ponorogo itu diserahkan kepada NKRI. Lah awak dhewe karo wong-wong kan isin to awak dhewe. Awak dhewe kadang kegusur sak meter we lapor Mahkamah Agung, ora kelas blas awak dhewe iku. Mulane kelas ya wis matur nuwun parani makam pahlawan. Sesuk tanggal 17 Agustus ojo lali jam 10 tit raketang ingkung tumpeng siji selamatan kemerdekaan. Nek ngono wong waras iki ngono kuwi. Manduwe matur nuwun ora kok malah lolok bid'ah musyrik. Lho iki piye to dol. Mbok arep mulai gak melok-melok aku. Lha itu, mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah isih duwe kesadaran sedekah bumi, bersih desa. Lho kayak ini itu untuk apa sih? Untuk mengenang jasa para
pendahulu, sing bener-bener babat alas, sing bener-bener memberikan perbaikan dan kebaikan untuk anak cucu di masa depan. Muga-muga awak dhewe sesuk mati ya dieling-eling karo anak putu, ora kok mati dieling-eling wedhus tok ngono ae. Sing ziarane makame awak dhewe wedhus bar ngising terus lunga maneh ojo. Nek iso awak dhewe dikenang oleh para putra-putri bangsa kita bahwa kita adalah orang yang bermanfaat. Hari ini kita matur nuwun dengan masa lalu, nanti suatu saat anak-anak kita pasti berterima kasih pada kita sebagai masalah lalu. Ngoten nggih. Muga-muga sedaya barokah. Desa Ngajum dados desa ingkang barokah. Nggih, barokah putrane, barokah rezekine, barokah uripe, sedaya husnul khotimah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan lillahi syakiran tayyiban muhammadan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair min qawli la ilaha illa anta rasulullah. Allahumma khtim lana bi husnil khatim, Allahumma nawwir qulubana bi hidayika wa dhurriyyah. Allahumma ij'alna tadriyatan min amalil khair. Ali badan muslimin ya muslimin qasidina maqasidina akhiran kana halban wa sunna baina ummatina. Masyayikhina wa jadidina masyayikh Ngajum. Allahumma fir lahum warhamhum wa ba'afhum Allahumma takhrim ajrum wa timbathum lahum Allahumma ja'al qabran mutamarradul jinan Allahumma ja'al jamul qubul inna lillahi wa muhammadur rasulullah wa yaqul man narjila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadil jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.